sipating kakung. Ya, terus Kamu ning ana ing saged mitulungi dumateng kula ing wonten wingking kula menika duh Kanjeng Rama. Mila saking menika monggo paduka netepi sabda Pandhita Raja Ratu pangendikaning Nalindra tan kena wolawali pindha wekesna tumetesing jlancang seta yekti tan kena Den Icali. Kula aturi mala kramakaken kula kelawan Sang Wasi Jaladara. Wasi inggih Gusti. Nyumat langening kalang nyuman hak larapan damun cara tinon lereka konang kasara lan pajaring para naming gegono Jagat ya Dewaya Bathara Wilasana. Kusik apa bener kowe Kisana? Kowe kuwi sipating Wasi? Inggih. Kaluhuran sabda pangandika paduka duh sinuwun. Sinuwun Prabu Mandaraka kula pun Wasi Jaladara. Wasi Jaladara saka ngendi? Saking Ngargasanya. Dina samangko pancen bener. Pancen bener aku nggelar Giri Sayembara. Sok sapa wong iso nggawa baline anak wedok Erawati mring negara. Mandaraka kanthi bagas waras ora kurang samiji apa yen sipate kakung utawa lanang bakal tak rabek dening aku nyawang kowe sipating Wasi. Wasi iki derajate mung sak ngisore pendhita lah kok kowe arep dadi pengin dadi mantune Ratu Gong Binathara Mandaraka ki dasarmu ning endi? Sampun ngendika kados mekaten. Ngendika paduka kados menang sampun benten-bentenaken ing antasipun derajate wong urip wonten ing alam padang menika. Menika inggih ditasawantah sami kalian kula kalian paduka. Ora, Nduk. Bapakmu ki Ratu Gong Binathara. Nek nganti do teka jagong mantu terus mantuku wong pidak pedaraan loro saudon telu saurupan mung sipate Wasi derajate sak ngisore Brahmana sak ngisore pendhita sak ora-orane aku duwe mantu kuwi Narpati medune Senopati nanging raiku tak dokok ngendi Nduk kaya disembret raiku yen aku duwe mantu sipating Wasi. Iya. Sinuwun. Keparenga matur. Mboten kok nama kula menika tutur-tutur dhumateng paduka. Leres menwengi dados aturipun ingkang putra. Sipating Nalindra. Sipating ratu anggenipun medhar sabda menika pindha wekesna tumetesing dlancang sita yakti tangkena Den Icali. Yen iya ya iya yen ora ya ora. Semunipun paduka ing sinuwun
ngasoraken derajat kula ingkang namung sakwasi badhe dados mantu paduka nggih kula ngrumaosi andhap asor bila saking menika kosik ora gampang dadi mantune wong Mandaraka. Dina samangku gatekno Wasi Jalada. Ana syarat sarana sing kudu tok tebus yen kowe kepengin dadi mantune Ratu Mandaraka. Syarat sarana menapa ing kedah kula wujud tidhuh sinuwun. Dina samangku kowe kudu golek patah sakembaran saka gunung sing isih suci kang sarta isih gondeli kelawan adab kang sarta tata krama tumraping putri kraton. Wis syarat sing angka 1. Ewadene sing syarat angka 2. Nek pancen dina samangka kowe kepengin dadi bojone anakku Irawati, sakliyane golek patah sakembaran saka gunung kang isih suci, kowe rene calon manten lanang kudu numpak gajah putih. Suram tiwang kara kingking Mas Wasi Jaladara paduka netesaken luh dumawah Kang Mas paduka saged nggraita kalamunta paduka menika nandhang sungkawa. Oh, Narayana. Kaya ngene iki to. Asor derajate Wasi Jaladara. Yen aku ora kuat ngempet ubaling kanepson ana ing stinggil negara Mandaraka banjir getih sak dada jerone mergo aku ora kuat ngempet ubaling kanepson. Nggih, paduka Wasi ingin saged mikolehaken Kang Sarta saged nata ing reh hawa nafsu ingkang waosi dhumateng paduka. Wonten menapa Kakang Mas? Oh, Narayana. Cara-carane wong mangan mung karek ngemplok wae luput. Sinuwun Prabu Mandaraka ora trima yen to duwe mantu mung sipate Wasi. Lajeng ana syarat sing kudu tak wujuti supayane aku bisa malakrama kelawan Yayi Irawati ingkang wis glandang marang rasaku. Menapa syaratipun, Kakang? Aku supaya golek patah sakembaran ingkang mijil saka gunung
sing isih suci, prawan sing isih ngerti tata kramaning kraton. Sing angka loro aku diring didandani manten mring negara. Mandaraka kudu numpak gajah putih. Lek ku golek nang ndi Narayana? Lek ku golek nang ndi? Paduka kagungan ingkang rayi kula pun Narayana sampun ngantos waskwata sing penggalih. Kula ingkang rayi pun Narayana dalasan ingkang rayi pun Bratajaya inggih pun lara ireng badhe sabiyantu dhumateng Paduka lerem langkung rumiyin. Lerem langkung rumiyin Kakang Wasi Jaladara. Mengko sedaya sagedipun rembak kanthi sae. Sedaya sagedipun rumpaka kanthi sekeca. Oh. Narayana. Aduh bojo ayu nek rekasane wong ngene. Sore padang bulan kutuwi cuman ayo kanca pada dolanan reme-reme bebarengan rame-rame joget gojekan gawe hubungane yen disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingi kanca kabeh aja turu sore-sore asale saka agama ke kadang janji mas aku mengkoyo rock and roll bro.
Mas Gareng, apa, Truk? Gong dalem, Mas. Wah. Kita berjumpa kembali di season yang kedua, Truk. Ya. Kanca-kanca isih semangat, kanca-kanca isih membara sing dadi tekate nggone kepengin nyenengke Piyai Majawarna ning Jombang. Utamane para jemaat wonten ing GKJW Majawarna ing ngri kalenggan saiki nganake riyaya unduh-unduh. Oh ngono, Truk. Ya. Monggo kanca-kancaku wis jandak leren pirang-pirang bengi ya, Truk. Lah iya, heeh. Ning nyatane bareng ngerti semangate para bapak-bapak panitia ingkang mapan ana ing GKJW, ya semangate para pamirsa walaupun sudah jam 2 lebih seperempat sing mirsani isih adem ayem padha tirakatan bebarengan, ya mongko nek ning nggon liya adate nek nggon daerah liyane Jombang lek wis jam 2 punjul ngancik gara-gara ki penontone mung karek loroe sing antuk 7 terus. Ngono ya, heeh. Ning nyatane ning kene bayah sing mirsani dik do jumeneng dik do tajem nggone gatekke gelare nglakon pancen sing jalik lakon ki Mbah Lurah. Ya heeh, ya Majawangi, heeh. Wah, pokoke lakone kudu Banjaran Kokrasana. Ya. Kangsa Dujago rabi karo dadi ratu. Wah ya ya. Lakon telu dadekne sewengi terus. Wah ya ya. Ya sak mampu-mampune awake dhewe. Nggone sung panglipur manah sedaya para pamirsa ingkang wonten ing Majawarna ingkang mapan wonten ing Jombang Jawa Timur. Heeh. Ya semoga-moga dadi karenan penggalih wong nyatane awake dhewe kemampuane ya mung tekan semene wis diketok temenanan. Wah ya. Kesel wis dirasakne. Ya. Ya, awak capek lungrah disingkirke kalahe karo semangat nggone tansah kepiye carane memukau para penonton sing pareng hadir. Oh iya iya ya Gong. Heeh. Ya, matur sembah nuwun. Sing penting ana cacar cewete, ana kekuwarangane nyuwun pangapunten marang sedaya para pamirsa sedaya bakune. Dalu menika nderek tirakatan anggenipun para sedulur, para kadang-kadang GKJW. Jemaat Majawarna sing padha nganake riyaya unduh-unduh. Heeh. Semoga-moga pinaringan berkah sedayanipun terus. Wah ya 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 ya. Yo, tetembangan sing penak-penak sike. Ya. Iki Mas Percil wis sumisih terus. Ya, heeh. Percil wis sumisih. Mergo jenenge pelawak saiki iki ya kersane ning nggon limbuan tok ya tidak masalah bagi awake dhewe. Bakune sing nanggap ya gelem, sing ditanggap ya manut. Oh ngono. Waktu gara-gara ngene iki malah di maksimalke waranggonane awake dhewe, pengrawite awake dhewe. Oh ngono. Ya, ya. Ya. Tembangan sing kepenak sik katur para pinisepuh ket sore kok. Rumah saku tembange kok bras. Mana terus? Ya, ya. Coba Mas. Aku njaluk pelok patete barang. Pelok patete barang aku nyuwun supaya sing ngendang Nduk Angelia Maharani. Wedok terus. Heeh. Ngono? Ya. Lagune apa sing gampang bae gugur gunung. Apa sitake apa lagu sing pelok barangnya apa? Sarung jagung ya kena. Nah, tak pamerke karo para pamirsa ingkang wonten ing Majawarna bahwasanya sinden lan wiyogane awake dhewe Dwijalaras Indonesia kuwi ora gemen-gemen. Sinden akeh sing do lulusan isi Surakarta, pengrawit akeh sing do lulusan saka isi Surakarta. Kepara sing asta kendang kuwi Mas Sri Eko Widodo kuwi dosen ana ing jurusan karamitan. Oh ngono ya. Uga ora keri sing ngasta kendang jaipong ing atase sak pengendang jaipong we dosen isi Surakarta kuwi lak hebat to. Oh ngono terus. Ya, iki ora guyon iki. Ora guyon. Heeh.
Sing nyuling Mas Iswanto kuwi ya guru ana ing SMKI. Urung sing ngasta slentem sapa? Mbah Somo Bawuk. Apa kuwi guru? Tutu, dosen tutu, germo. Tak tabuk sisan ora. Mambengi rek kae pamit mambengi. Ya. Ya. Ya sarung jagung ya, Nduk. Angelia Maharani. Ya. Cah wedok iki ya kendangane ya luar biasa kok. Dipamerke duit Jalaras ki banyak sekali yang bertalenta. Kaya Mbak Okpa kuwi jogetane ya apik mergo lulusan saka isi jurusan tari. Angel kuwi iso ngendang mergo lulusan jurusan karawitan. Urung jogete serampat sapa? Paling apik jane pomo gelem sapa? Farel? Percele kalah. Oh, ngono. Yo buka saka bonang, Mas. Buka saka bonang. Sarung jagung, monggo. Yuk. Yuk. Yo, kebar kendo. Angelia. Ngejak kembangan anyar. Ya.
Ndak duduk. Neno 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 Halo. Angelia Maharani. Ayo ye yon. Heman rasaku mengeman jahit wah kan iso ngerti deg-degan barang dedan tak endang tudeng tung tak wah kan mengerti ngepos barang wis sing ngajari asine kasih kok Truk oh iya awas gue nek sing kobong ya ora yuk masuk Jawana kaya bayinan rasaku Jawana kaya kumeya ragaku Jahit warna tarzan terima kasih Cahayu ya untuk salam saka penggemar beratmu sing ana Jakarta Angel Mania Mas Sukri Hono Coroko nderek wungon Mas kanggo nggih Kedung Malang Kecamatan Papar Kediri Mas Joko nggih mengki sampai jumpa wonten Kediri insyaallah tanggal 22 Pak Marsono ugi Pak Kangko tasih monitor nggih saking Madiun Pak Marsono sembah nuwun uga menika kathah sanget ingkang WhatsApp nyuwun pangapunten menawi wonten sing kesingsa pengrajin rancak gamelan saking Manyaran Mas Kumir nah, saka UD Sembodra ngebyar malih Mas Kangko nggih matur sembah nuwun jan elok temenanan uga dulur kula lanang Mas Petra ingkang saking Surabaya ingkang ugi tasih pareng mirsani hanjenenge matur nuwun ingkang sampun nganggep sedulur kalian pun Petruk sak kanca Dwija Laras Indonesia. Yo, larase wis pelok barang, Truk. Oh, aja dileh sik. Wah iya. Lagune apa? Jajal aku arep nyuwun lelagon sing lawas wis eneng ning iringane utawa aransemene diganti utawa digarap nganggo gamelan Bali Truk. Oh, ngono. Heeh, ya. Apa, Gong? Kelinci ucul. Ya. Iki sing garap Satria Laras. Satria Laras ki wiyogane sapa? Wiyogane almarhum Ki Entu Susmono. Oh iya. Nah, delalah aku entuk warisan gamelan Bali saka almarhum ya guruku ya kakangku saka Tegal. Panjenengane Raka Mas Entu Susmono sing wis mapan ana kasuwargan aku entuk gamelan Bali iki, Truk. Oh ya ageme panjenengane. Heeh. Mula ya tak manfaatke. Oh iya coba. Sing diaturi nembang sapa? Aku njaluk telu. Nah, telu waranggana. Heeh. Ya. Ana Mbak Wiwi, ana Mbak Retno Cungpe. Ya, Oh, ngono. Ah, iki mergo diseragamke jogete. Oh iya, Karo sapa? Karo anu, lek Buduwi kan sudah. Ya, Sapa jenenge kuwi? Okpa. Ya, Okpa. Ya, coba diaturke, coba jumeneng. Ya. Mung jek pelok barang, diaturke para pamirsa sedaya. Ya. Ora kok jeneng merusak ora. Apa jenenge kuwi cara mobil iki dimodifikasi, Gong? Oh ngono ya. Iringane digawe supaya luwih regeng, luwih gayeng. Oh ya. Nek cara gamelan ya diaransemen. Oh ya, ya. Nah, coba. Ya dibawani sik gen ketok suarane siji mboko siji. Nah. Wiwit saka Mbak Retno, Mbak Retno. Yo no, kaya ngopo no? Suaramu no. Aduh,
Jan. Iso mendesah. Saja wis kangen karo ling lanang sajake lah ya. Sesuk prei tenang wae Rat. Jenengan nggih kangen to? Jenengan nggih kangen ngonten niku. Ya kangen karo bojo kok. Alhamdulillah pun mboten gantol nggih, Pak. Mboten pun kita iso dienggo wisan kok tenang. Iya. Iya. Iki yo sinden andalan truk tumrap ing duwe jolaras. Ya ngono. Karena iki kurang bakoh. Ya. Panggunge, Pak. Panggunge maksudnya. Ya, maksudnya kekuatannya sinden nek panggungnya nek panggung iki bakoh banget. Ya. Ayo genti nduk Pak, lica. Yuk. Lica, kumplang. Yuk. Senengane Tommy. Senengane Tommy. Tomo kesel ya Pak. Dicari-cari Pak. Woi. Ya. Gendi. Wik. Ya. Ngalor ngidul. Wik, Dalem. kidul ki ngendi? Jajal arahe. Bingung ra kene kene. Kula salat wau madhep mriku. Mantep ora no? Nggih. Ora apa-apa. Lah kula manut butuhi ya. Heeh, Gusti Allah ki ada di mana-mana kok. Nggih. Dosa. Sing kepek dosa butuhi lho. Ditanggung butuhi. Ya, terus Wi. Tepung gelang mung ke Ayo no, kowe no. Peno apa? Lah jeneng muretno dicelukno ora gelem. Nyalano bapakmu lek jenenge. Ya no. Lek penonton melu nano kae. Kesane kaya tukang bangunan. Yo. Presiden celukane no ya enek Pak Soekarno. Ayo no. Saebo bunga rasaku Sing nom-nom kalah sing kok enek karo Jumino iki. Retno. Pendek tak kei dhuwit nggih apa no? Tumbas soto rencana. Ya, ora bar. Ding, ora mboten Ding. Eh? Sing nukokne soto burini kok. Apa ya? Nggih kok. Bar Ngapusi. bar mangan soto terus nyurung mobil to. Ya, alhamdulillah olahraga pagi. Ngopak. Ya, kompak. Ngopak. Ngopak ya. Wes wong tuwek raro. Cangkemmu. Ngopi pagi, Pak. Oh, ngopi pagi. Sindine jenengan iku itu coffee holic. Padune ra dijake nesu. Ya. Yen mulih kaletak pondok. Bagaimana perasaanmu no? Pripun? Sowan ana ing GKJW
Mojo Warno luar biasa nggih. Nggih, luar biasa. Nggih. Penontonnya niku lho, Pak. Iya. Itu dari mau naik panggung itu sudah desek-desekan Pak Sindin tuh mau naik panggung tuh susah banget. Oh gitu. Sampai sekarang penontonnya utuh. Sing mulih mung 5 tak hitung. Kok kober-kober ngitung penonton mulih. Luar biasa. Nggih. Penyambutannya sangat hangat. Heeh. Meriah sekali Pak. Meriah Pokoknya sekali. nggih, melihat keindahan toleransi beragama. Lah iya, ini agama apapun ada di sini. Nggih, Tidak nggih, ada Pak. yang fanatik, semua agama itu bagus gitu. Sedekah rasa. Sedekah apa? Nggih, GKJ menika nembe sedekah rasa untuk GKJW. GKJW. Apa singkatane? Ayo. GKJW singkatane Gereja apa? Kristen Western. Heeh. Kristen Jawa. Jawa. Wene apa? Wetan. Wetan. Ah, ya. Gereja Kristen Jawi Wetan. Wetan. Nah, diapane? Ngono iki lek meriahe kaya ngene lek setahun sepisan kesuwen yo. Kandhani kok. Lah iya. Silmu piye? Nggih mboten, maksudnya sebaiknya setahun 4 kali, Pak. Nggih. Heeh. Ini kan catur bulan. Catur bulan. Wah. Ya sing penting pendak tahun sing penting rutin terus mayangan terus. Nggih. Wis luar biasa. Yo coba diaturke. Ya, karo gamelan Bali cok. Yo mikir rada dicedhakne nggon balungan Bali gen kita gumuntang suarane. Balungane Bali, ya. Aja yo ngalah berkah gamelane Abah Entus Susmono almarhum saka Tegal. Ya. Yuk, coba dadas.
Terima kasih. Ya. Ora ngrusak sing wis ana ya, Truk. Ora. Cara masakan ki melu dibumboni, Gong. Oh, ngono ya, Truk. Ya. Dibumboni men pomo masakan ki momo didahar ki men melu tambah sedep, tambah enak. Oh, ya bener. Ya, Ya sih loro sing urung ngaturaken tetembangan nggih menika anak kula wedok Nduk Winong kalian Wanda Amara. Ya. Sing nganggo musik, Truk. Oh, ngono, heeh. Musik iki nyambut gawe. Oh. Ngono, heeh. Ganti support dhisik ya. Sapa sing ngon ngadeg sik? Aku njaluk si anu sik. Sapa jenenge Wanda Amara? Oh, Wanda, ya. Sinden sing wis ngrungkepi duwe jolaras sepenuh hati. Oh, ngono, ya. Ya kabeh ngono, Gong. Oh, ngono, ya, Masuk pamit mergo arep dugem. Ayo salah ta, Truk? Lah ya, Ya coba musiknya Mas Coro. Ya, support musik. Oke. Yuk, Mbak Wanda Amara berpacu dalam musiknya Indonesia. Yuk. Ngantuk, Nduk? Dereng, Pak. Sinden sing medun loro kepesing mas apa? Izin nggih, Pak. Kula kalih Opa. Kowe ta? Nggih. Mula lek mangan iki aja akeh to, Nduk. Gen pencernaanmu ki rada leren. Lah ya, ora apa-apa. Medun ora masalah timbang diempet malah ngambun-ngambuni kancane ning kene. Tak bebaskan nembang apa sing masak ini. Aku lek nembang masak ini ora mate apa nih, Nduk. Sing Nino ngene ya kena. Terus ora ojo akeh kok lagine apa? Sing awakmu apal seneng ya to? Sumanding ya, Pak. Sumanding. Nggih. Wah, kuwi lagune sapa? Lagune sinten nggih, Pak? Lho. Ya kudune Wahyu Giri. Wahyu Giri. Oh, Wahyu F Giri kuwi lho. Tulung Agung. Ya. Sumanding ya tak pengen krungu aku. Ya. Matur nuwun karo sing garap lagon, terima kasih lagu-lagune kena nggo golek duit. Kowe golek duit apa? Ya nggo golek duit sing gawe terus wong saiki lagu iki diklam-klamke terus nang YouTube e. Ha ya, nek ora apa-apa wis gen. Maten sing ngeklamke kuwi sing gawe dhewe. Ora masalah aja nganti karyane wong liya terus diklaim sak penake dhewe klebu kelinci ucul iki mau nang YouTube iki kena klaim, Gong. Masa ya monggo sing nyiptakne kuwi Mbah Narto Sabdo, monggo Mbah Narto Sabdo ki ora duwe keturunan. Hak waris ora enek. Lah diaku karo salah sawijining video rekaman nek ora kleru. Bekasane hasilnya dinggo. Ya, nek lagune dhewe ora masalah. Ya coba diaturke, Mas. Ya, Sumanding, ya. Maka, yuk musik dados.
luar biasa. Karek sitok truk sapa? Genduk Nawangsih. Oh, Winong. Heeh. Kadang cah Tulungagung ya ngaturke sing ngono sambayane cara Tulungagungan. Karo Farel gen ya golek keringet truk. Oh, ngono heeh. Ya, coba. Lagune apa-apa kena. Lara ati ya kena, terus gelo ya kena, terus ninggal katresnan ya kena. Bakune sing sepisanan diaturke dangdut, sing angka loro digarap sambaya. Nah, iki. Ngene to. Ya, men komplit bahwasanya Indonesia itu kaya dengan budaya. Mau cara Banyumasan wis, Banyuwangen wis. Ya, iki geni cara sambaya Tulungagung Nduk Winong Nawangsih. Ya, coba. Tak pengen roh aku, Truk. Heeh, ya, coba. Ayo, Nduk, ngateng, Nduk. Lagune sing mau pilih apa? Ana gelo, ana ninggal katresnan, ana lara ati loro. Kitir Sumilir boleh, Pak? Apa? Kitir Sumilir. Oh, boleh. Kitir Sumilir juga boleh. Ya. Sementing pelok. Nggih. Monggo para kanca dipun piyarsakaken lagon Kitir Sumilir. Nek mboten klentu menika karyanipun Ki Gedhuk Siswantara nggih. Ya, coba. Monggo para kanca, kendange Jaipong Mas Guruh musike gen ngetutke. Ya, yuk. Kitir Sumilir, yuk Winong Nawangsih. Tak golek
Samboyo Sawitri Putra. Sing ngendangi novel iso setel. Loh, Truk, ngopo? Winong somben tanggal 19 dadi bintang tamune awake dhewe lho. Mosok iya? Weh, ngono ya. Heeh. Ya kudu dituntun lho nang kowe aja mek nembang tok kudu omong sing di omah kuwi jenenge sapa? A ki apa, B ki apa. Bintang tamu kudu pinter. Wah. Ngono ya. Heeh. Terima kasih pokoknya. Luar biasa. Yo. Kalau ngadep Bapak Semar jagongan karo wong wedoknya sapa ya, Gong? Masa? Ya.
Yuwat langening kalangjuan Aglar pandamuncara Dinon Leregakonang Suram Sorote tan panadan Kambangiro yen ora ngerti dikira sampeyan wong wedok tenan. Iya ya Kyai Semar. Sampeyan ndara kula Permadi, nggih. Ingkang dipun dandani dipaesi dadi sipating wanodya dening anak kula. Ora ngaten, ya pancen kaya mangkono. Pukulan Kamajaya ingkang paring wujud sandangan kang kaya mangkene wekasan iki dadi sipating manudya kang kaya mangkene. Lah nggih. Bola-bali nek sampeyan niku kalung usus. Wong niku lek laire kalung usus dipacaki apa ae pantes didandani model piye wae panggah patut. Padha karo gareng ya kalung usus ya kok anu reng. Kalung usus piye ta anu Kang? Lah jare kowe lahirmu kalung usus. Usus kirik. Ngawur. Do ngerti ora? Karepe apa ndaramu Permadi didandani cara wanita, cara wong wadon. Kowe cah telu do mudeng ra? Mboten ngertos, Pak. Mboten ngertos, Bapak. Ora ngerti ya, Mar. Maksude piye ki? Ganteng-ganteng malah dipacaki kaya ngono. Ngene. Iki mau Kamajaya methuki kelawan Semar Badranaya pas muni lagu Sumanding mau. Ngandhani aku yen to iki dina ratu ing negara Mandura Prabu Anom Kakrasana sing sesinglon Wasi Jaladara bakal palakrama kelawan putri ing Mandaraka atmajane ingkang sinuwun Prabu Salya ning kudu nganggo sipating syarat patah sakembaran. Wong wadon sing ayu rupane tur kesinungan sing diarani pangerten babagan tata carane kaprajan utawa kraton. Lah iki wis didandani ndaramu Permadi dadi wujud wanita kang kaya mangkene. Secara otomatis aku karo kowe cah telu kudu macak wedok. Macak wedok. Heeh, wis mbuh piye carane kok supayane awake dhewe golek raketan gresek-gresek. Ilih sandang-sandangane sinden-sinden kuwi kandha nyopot kebayake. Jarike kok nyopot, gelungane kok nyopot mengko ayo disilih do macak wedok sik.
ayu-ayu bareng do nganggo kebaya nganggo gelungan. Ya wis enake kaya ngene, Pak. Ngantene kados ngaten. Kowe gelem ra gelem ngene iki mancake wedok. Terus do nganggo jeneng sapa njajal ngene iki? Nek Ndara Permadi nganggo jeneng Endang Werdiningsih. Jajal. Gareng nganggo jeneng wedok sapa? Kentari. Sapa? Kentari. Terus Petruk. Cindy. Bagong. Tegar. Wedok kok tegar kok ora. Wis ngene. Wis ngene iki pokoke. Ayo. Nyai monggo ayo. Dina samangke lumaksana sung sabiyantu marang lekase. Kakang Mas Jalada mbok menawa mbutuhake marang aku karo kowe kabeh. Rire sarta mawon ing anu. Piye, Narayana iki piye? Soroting pandam sumula hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu remu-remu kalingan ngang rangan sangja manahen kung sumungkem guling piye Narayana tumrap pamundhut saka Paman Marabing Mandaraka. Mila kula mau lak sampun matur, sampun waskuwatos sing menggalih. Ingkang ngrayi kula pun Narayana dalasan pun lara ireng ingkang badhe sagah sabiyantu dumateng lekasipun Kakang Mas Jalada ingkang badhe mungkasi jejakanipun Palakrama kelawan putri Mandaraka. Lah yo, lek golek putri sakembaran sing saka gunung sing wong wadon maisih suci. Sing ngerti tatanan keraton utawa tatanan kaprajan. Pilek golek ning endi? Kula sampun gadah jago setunggal. Inggih menika pacakan kula.
Pajanganmu nggih. Ingin mijil saking astana Ganda Madana. Atmajanipun Kanjeng Rama Penemban Jembawan. Ing astana Ganda Madana inggih menika Yayi Jembawati. Menika ingkang tasih suci kang sarta ngertos babagan pranataning kawarajan. Wong ngono. Lah terus sing siji Lara Ireng ana dawuh mapa Kakang Narayana. Kowe sing tak utus njajah desa Milangkori munggah gunung, mudhun jurang, goleka wong wadon sing kira-kira bisa dadi jalaran jangkeping patah sakembaran minangka dadi srana palakramane kakangmu Wasi Jaladara. Ya aja kuwatir. Sik, Naraya. Katangmu padha warah den becik. Besok hamendemo baris kang prayitna. Ya saranta wong Darawati tinumpes. Pandika Pangawak Pandhawa. Lara Ireng ki mau kira-kira iso dijagaknipun to Mang Pitados. Lara Ireng menika ingkang rayi menika sagedipun jagake tertamtu kemawon badhe dadi srana jangkeping patah sakembaran. Ya. Upama perkara patah sakembaran wis mungkur. Sing dadekake tandha pitakon jroning atiku. Menapa? Nek golek gajah putih ki ning endi? Nek golek gajah putih ning endi? Ora ngelu ning sirah. Monggo aku wis ning kebon binatang ora enek sing rupane putih gajahe. Kakang Mas, kula ing sekawe lak sampun matur kaliyan panjenengan. Siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat lima donya menika wonten mangersani Gusti ingkang Maha Kawasa. Menawi pesti jodho panjenengan boten kirang dalan. Tetep cemrepawaning ratri sasata Usmanjer kawuryan kanggo jiwa memanis manggep Srinateng Galung
meh rahina sumebang wang haruna kaati netraning anggorapu sabdaning kukiloring kanikara sakatara kini tunganing kong lerwu sing binipanto lawan pepetok ayam waneh haneng pagakan merak manguwuh bremara ngarabaseng kusuma ring para baswara pergenjang buk bolong kali cudi sapa sing gawe ditawulen garek wasi ya Jaladara ya Prabu Anom Kakrasana kaluwana Dun wonten pangandikan ngadhawuh kulun pukulun Sang Hyang Narada merepeki dumateng titah paduka kulun wasi Jaladara pareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ya wis ulun tampa pangabekti katur pukulun ya Narayana wis sak tampa Kamruhana wasi Jaladara kalengguhan samengko anggon ulun merepeki kelawan jeneng kita ana ing Argasanya iki ana bab ingkang bakal tak andharake kelawan jeneng kita. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken ngene. Dina samengko Kayuwangan Suralaya ketekan parang muka. Tegese Kayuwangan Suralaya ketekan mungsuh saka pakartine Nalendra utawa ratu ing negara Puspa Kawedar. Ratu mau wujud gajah sing jenenge Prabu Puspadenta. Prabu Puspadenta. Ya, pancen kaya mangkono. Mangrurah mring Kayuwangan ngorak-ngarik wewangunan kang mapan ana ing Kayuwangan Jonggiri Kailasa. Dewa-dewa padha tumandang gawe ngundurake pakartining ratu ing negara Puspa Kawedar Prabu Puspadenta ing wujud gajah mau. Parandene ora mangga puliya. Merga si Puspadenta wujud gajah putih mau kepengin ngratoni para dewa gajah putih. Iya. Kagiat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempit-kempit dosa ngretnaning bawana. Lah, sakwise para dewa ning Kayangan nganakake sidang paripurna sing mapan ning gedung kadewan Kayangan. Dina samangka rehne para dewa padha mundur. Para dewa padha kasor yudane kalawan Prabu Puspadenta gajah putih sing isa tata jalma. Dina samangka bakal nyeraya kelawan titah Madyapada. Lah klumaing bumi kureping langit ingkang bakal dipilih dadi jagoning dewa. Ora ana liya jeneng sira Wasi Jaladara. Kula pukulun ya.
inggih. Inggih. Wontenipun namung derek kersa, kersanipun para dewa. Enjing nyata wicaksana Kang Sarta. Ya, aja tumuli. Karonden gawe ayo derek nulun munggah kayangan. Sirnakna retu mungguing Suralaya. Pripun Kakang Mas? Pripun? Entuk dalan to? Ratu ing negara Puspakawedar wujud gajah putih sing isa tata jama. Sing jenenge Prabu Puspadenta. Niki mengke nek panjenengan saged ngasoraken badhe dados rana titian paduka. Ning boten gampil. Amargi gajah kula wau duweni kadigdayan. Duweni kasekten. Dewa-dewa man padha mundur ketawur mendeleng barisaning para Durandara. Ya. Yen miturut gagasanmu kepiye, Narayana? Yen miturut gagasanmu supaya aku bisa menang lan dadi srana titianing pun Kakang. Ngeten. Gajah kala wau wonten ingkang aneh. Adat rupiya gajah menika mboten saged tata jama. Ya bener. Ora enek kewan sing iso tata jalma ki ora ana. Lah. Wonten mriku dunungipun wonten keluwihanipun mapan nggon lidah utawi ilate Puspadenta ing saged tata jalma. Kepengkok ing Pancabaya mang bedhot ilate nganti pedhot. Sapa Cahayu? Inggih Kusuma Dewi. Paduka ndang dumateng kula. Kula pun endang werdiningsih. Endang werdiningsih. Inggih lakar kados mekaten. Omahmu ngendi kabuh? Ngono iki. Apa jeneng sira isih prawan? Inggih lakar kados mekaten. Asamu saka gunung upama tak jaluki tulung kepiye? Kados pundi Sang Dewi? Iki kakangku arep rabi ning sarate kudu nganggo mata sakembaran. Dina samangga upama salah sawiji sing tak tuding kowe minangka dadi asrana patah sakembaran apa kowe saguh? Monggo patah sakembaran mau kudu isih suci, isih murni. Kang Sarta duweni tata krama ngerti babagan kaprajan utawa kraton. Nuwun inggih kula namung derek rasa paduka nek perkara tatanan kaprajan utawa uda negara ning kraton mengko alon-alon tak ajari. Merga tanpa rupa aku kuwi anak Ratu Mandura. Bakune kowe gelem ayo tak dereke kanggo srana dhaupe kakangku Wasicara. Rasa madangi jagat duk mungup aneng sapucak ing wukir mrebabak bang sumirat neng soroting surya mega lan gunung-gunung carita Gajah Puspa
Puspa Denta ingkang salugune warni putih awit kedangon wonten kayangan dados gembleng. Para pamirsa, nyuwun pangapunten. Gajahipun wonten namung niki dados boten putih nggih. Dipun maklumi amargi sing putih menika kentun wonten griya. Sumben digawa dadi ora isin bapakmu gajah putih kok rupane gembleng. Ning penonton sudah tahu kok ini bahwasannya pokoke iki putih ngono wae. Dewa Sugata marang kang sureng prang nebane arum-arum ngendan wingawiyat sapa ing wani ngadepi marang aku ning ngerpat kepanasan aku jagoning dewa saka ing Arga Sunya Wasi Jaladara iya Puspa Denta kowe dasar para nyata. Dina sameng kemurgake kowe leren ana nggonmu ngamuk punggung Suratantaha. Ngrusak wewangunan dadak patute kalamun kowe kepengin ngratoni ning Kayiwangan. Ora sah kakehan bebangal yen kowe pengin soroh nyawa maju. Pengin jajah kadigdayaning bajah Puspa Denta dina iki. Suralaya. Digdaya Sang Wasi Jaladara tanding yudha kelawan Gajah Puspa Denta ing pranyata sekti mandraguna eling Sang Wasi Jaladara marang ature ingkang rayi Sang Narayana bilih Sang Gajah Puspa Denta bisa tata jalma kelemahan kang sarta pengapesane mapan ana ing ilatira sigra krida Sang Wasi Jaladara budidaya lenane Sang Gajah Puspa Denta. Carita kaya mangkono Noyah Nayuh Baskara Titi Mangsa Lena
Sang Gajah Puspadenta piniting janggane datan bisa mubah, datan bisa musik. Ungun-ungun Sang Wasi Jaladara ngupaya goleki dunung cangkeming gajah. Sakala den lebetaken astanira Sang Wasi Jaladara binethot pani ilate Gajah Puspadenta pedhot saknalika nglumpruk tanpa daya. Dewa ora luput, dewa ora kleru. Nggone milih kelawan Sang Wasi Jaladara minangka dadi jagoning para dewa. Gajah Puspadenta wis tunduk kelawan jeneng kita Kakrasana ya Wasi Jaladara. Inggih purun. Dina samangka wis dipesthekke dening para dewa, Puspadenta dadi titian kita. Dina samangka ayo tak dandani cara ratu, dibusanani cara keprabon, wis disiapi sandangan ratu saka para dewa. Titiana iki Puspadenta. Gedhing ngrang ana sak gigiring Gajah Puspadenta. Wasi Jaladara wis ngagem busana cara keprabon. Nuwun inggih Pukulun. Nah, dina samangka tumuruna ana ing Madyapada pesthi jodho kita si Erawati saking negara Mandara kok lan rehne jeneng sira wis bisa dadi jagoning dewa lan bisa ngalahke musuh kayuwangan. Wujud Puspadenta kowe wis iso dadi bolone para Jawata. Mula kowe jejuluk uga Sang Prabu Baladewa merga dadi balane para dewa.
dina samangko. Iya, Yayi. Yayi Jembawati. Samu barang wis tinata dening Kang Maha Kawasa. Kakang Prabu Baladewa wis kundur dina samangko wancine Apalakrama. Diring tumeka ning negara Mandara kok patah sakembaran. Jeneng sira Yayi Jembawati lawan Endang Werdiningsih. Iya. Anak Prabu inggih Paman Prabu. Oh. Ora nyono ora ngira yen to sing dadi wasi Jaladara tinemune anak Prabu Mandura angger anom Kakrasana kabar sumebar wis dadi jagoning dewa wenang nampa gelar Prabu Baladewa. Inggih Paman Prabu menika patah sakembaran ingkang minangka dados pamundhut paduka Paman Prabu sampun kula aturaken. Wis ora usah nganggo patah-patahan ora apa-apa jane kok. Lek wis jane lek kandha Prabu Baladewa ndek-ndeki rasa golek patah-patahan. Nuwun inggih. Nek sabda Pandhita Raja lan nggo pinangkani Nduk Erawati iki bojomu iki Atumandura Prabu Baladewa Nduk. Wis gek wudar wae wis ganti wis ora usah masak wedok malah wagu ora. Puji syukur marang purbaning Gusti Kang Karya Jagat. Yai Semar, wonten dawuh sinuwun. Sinuwun Prabu ing Mandaraka kalungguhan samangko. Apa sing dadi kaharepane anak wedok Erawati wis kasembadan. Lan aku sakmutuwe njaluk pangapura ya nggih. Anak Prabu Baladewa. Nuwun inggih mboten dados menapa Paman Prabu. Sedaya lelampahan menika kedah dipun lampahi. Anak Mas Narayana nuwun inggih Paman Prabu. Wis kaya ngene iki kaya dene wis lumaku ing wanci pangkla kepapange ngobor 1000 padang tetrawangan. Dina samangko wis mesti jodhone Erawati kelawan Baladewa. Kanthi mengaten sampun paripurna lampahan banjaran Baladewa utawi ampak-ampak Erawati sampun kasembadan kagelar. Ner ing sambekala nderek nguyung-nguyung hanyeng kuyung para pepundhen para warga agung GKJW. Jamaat Majawarna ingkang ngamontenaken riyaya unduh-unduh mugi dadi asrana raket supeket anggenipun tansah ngegungaken ing reh silaturahmi utawi pasederekan manggih wilujeng rahayu nir ing sambekala slamet sedayanipun donya lan akhiratipun Gusti hamberkati amin.
Pak.